πολύ ποτέ. Di tandur neng kebon aku ono jleret tipe nyemplung bo iora kembangi opo. Tandur neng kebon aku ana clereng tipe nyemplung bo ira kembangi opo. Turi putih ditandur neng kebon aku ana clereng tipe nyemplung bo ira kembangi opo. Bo ira kembangi apa, bo ira kembangi apa. Sesok yo ngaji, ayo manut para kiai. Wetan kali, kulon kali, wetan kali, kulon kali. Tengah-tengah tanduran pari, saiki ngaji, sesok yo ngaji, ayo manut para kiai. Ayo manut para kiai, ayo manut para kiai. Kembang kenapa injero kuat tumpahane kereta Jawa roda papat rupa manungsa roda papat rupa manungsa roda papat rupa manungsa. Oh,
wetan kali, pulau kali, wetan kali, kulon kali, tengah-tengah tanduran pari, saiki ngaji sesok yo ngaji, ayo manut para kiai, wetan kali, kulon kali. Wetan kali kulan kali, tengah-tengah tanduran pari, saiki ngaji sesok yo ngaji, ayo manut para kiai, ayo manut para kiai, ayo manut para kiai. Bapak rupa manungsa.